Titik neno Bapak RW. RW gak nyawer tak ambung. Milih nyawer apa kula ambung. Milih pundi Bapak RW. Ora milih. Sik Bapak. Sampe gak nyawer iki gak duwe duit apa gak gablek? Ya gak gablek. Gak gablek. Nek gak gablek gak usah nyawer sampe nyekel pundak emak letak. Ini lho Mas. Loh, lah, kula nek geser Bapak RW niki cocok napa mboten? Mboten cocok. Pak Mong. Lah kok timbangane ra ilmu iki Bapak RW. Hormat Pak Mong di muka umum boleh. Gak urus. Kula goyang Bapak RW. Bapak